kirimannya 15 juta ya cair tepuk tangan bos ibu hajat apa maning sih nggak bayang lasek bamor kok terbulan pisan bayangan kayaknya orang kaya sing wis kelambi siji gulu-gulu dasar arang dekumbang buntute mung terima ngrinting jamane sira kasak wong berkasa mantene ya untuk zaman gemen terima ngrinting wis ala kae jelegabut temenan uripe wong kaya cakra manggiling uripe kaya wong cakra manggilingan ki cara ramaku jare uripe kaya roda muter kadang yang nang isor kadang yang nang pinggir kadang yang nang dhuwur yang geraki nang isor ya aja sedih pokoknya niku para sederek asal gelem usaha gelem prihatin semangat bekerja insya Allah jadi wong sukses leres napa leres para sederek ning kok anggere dadi wong nang dhuwur ya mboten pareng sombong iki para sederek banda dunya pangkat derajat ki ora digawa mati ya mung amal soleh budi pekerti luhur rukun karo tangga teparo aja seneng jahil aja seneng dreki karo kanca batir sing rukun niscaya selamat dunia lan akhirat amin Allahumma yang ngomong iki kan diwari nang Bapak Daryono tenang bae bor terang kok ya alhamdulillah ki para penonton terang ki lah arep mangkat kira-kira jam 3 nggon peteng dedet aduh lah kepriwe karena tekan kene kok iki gak dhuwur mundane keton Daryono tenang bae bor wingi isor dalang ana sakjene dan yang ngomong ya gue ngapa ngeri kita sih kaya niku Pak Potes ngeri kita adat karo sadat lah bareng kopi yang ngomong karo penajakan awas penajakan pada nguyu nang plastik aja diotal lang isor panggung kadang-kadang batirku pada cobra kadang-kadang yang tau nguyu nang panggung orang berem apa gitu nah larikan sing nang arep tekan gambang tekan wetan yang curiga sapa sing buang plastik ning ya pentingan ketiga orang nang sabu tau dari berkat lengah dene goreng ora mati ya nembang apa ya nembangnya wong yang anu senengnya Banyumasan ya sing Banyumasan Gus karo ayu ngene Gus Blendrong Kulon Gus sing gesrak sing semangat sajene kowe pancung karo wadung dadi wong iki nyambut gawe semangat tenan gara-gara kasih pokoknya ngersinden urung pada nembang kabehnya mulai gara-gara urung rampung seneng-seneng iki bapak ibu iki Dendrong Kulon sing semangat mangga Mas iya jam cincin seram
sampean. Iya, Ramana arep ngomong ya Gus. mangga. Wong tua yang ngomongin cara wong tua. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, Om Swastiastu, rahayu sagunging dumadi, salam kebajikan. Niki kula kumpliti Mbak Gus. Kenging napa menika? Indonesia niku Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu. Nggih. Lah niki dipun timbali wonten Desa Kedung Benda, RT 2 RW 10, Kecamatan Kemangkon, Kabupaten Purbalingga, wonten dalemipun sinten? Bapak Warji yen boten lepat kalian Ibu Warni. Ana sing ngarani Bapak Warji, ana sing ngarani Bapak Sunarji. Nggih, lagi. Sami mawon nggih. Sami. Kali Ibu Warni hajate tasakuran nadar kaul. Nggih. Reh ning Ibu Warni tau nandang gerah, ngerti gerah? Sakit. Iya lara, nanti dirubung tangga teparo. Oh ya Allah. Nggih. Ya mau mbok bapaknya ngendikan nanti lingkungan pada tilik. Nggih. Ya saka tulus atine Bapak Warji Sunardi kuwi netesna pengendikan karo nangis. Niku. Oh ala biyune. Mugi sing sehat. Sing jenenge sandungan kok warna-warna bae nganti karo nangis karo tulus kapanane angger biyune diparingi sehat arep ditanggap nang hiburan. Tepuk tangan untuk hiburan malam. Tepuk tangan untuk hiburan malam ini. Hiburan kuwi ya bisa wayang, Nggih. bisa ebek, Calung. bisa calung, bisa campur sari ning saka syukure Bapak Warji Sunardi kuwi nanggap malah kabeh wis tau ditangkap. Ebek ya sering ditangkap. Sampun. Iya, wayang gemen wis tau nanggap. Sampun ate. Siki nanggap maning. Nanggap maning. Wayangan ana lenggere ana campur sarine ya ana dangdute kulit kok. Nggih, Bu. Ana sindene, ana penayagane, ana penontonnya barang kok. Ana bakul kopine nggih. Karuan. Lagi bener, Bang. Mangkane iki. Pripun? Gua anggere duwe hajat maning anggere anake keterima dadi dosen ya nanggap wayang maning iki. Amin. Amin Allahumma. Amin. Amin kabeh para sederek. Amin Allahumma. Amin bener. Jarang anggere amine wong 40 kaya wali siji lagi wong sing nonton ngitung nyong ngantek ora bisa. Wah, 10.000 kayane. Bebas nang kene lah sing streaming be 2000. Lah, gue urung sing nobar alias nonton bareng. Lebih kok. Pramila monggo sami donga dina Mbak. Mangga. Mugi tasakuranipun Bapak Warji Sunardi dalem waris tansah dipun paringana kaberkahan. Amin. Selamat sing nanggap sing ditanggap sak tamune sak penonton sak warga masyarakat Kedung Benda Kemangkon Purbalingga. Amin. Tansah dipun paringana kawilujengan panjang yuswa murah rezeki selamat donya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Dikatur konco desa Kedung Benda dadosa desa ing tata titi tentrem gemari palot jinawi baldatun thayyibatun marabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Sungkem kula konco dhateng punden kula Bapak Kades Purnomo. Sak sunjang perangkate sak lembaga desane BPD Kandi Haji Bantah tokoh agama tokoh masyarakat lan pemuda karang taruna yang luar biasa. Tepuk tangan untuk Kedung. Tolong Kincang, Kecamatan Kemangkon, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil disampun paring pangestu sugeng kula konjuk matur suwun dan idi so izin ingkang kaparingaken. Ugi ingkang kagungan omah seni budaya saking petir punden kula nggih kelebet kadang besan saking Suwi Belajar punden kula Bapak Daryono. Menika sampun paring pangestu. Ugi para dalang wonten dalang Parno wonten dalang Misdi Manunggal Jaya ugi sampun paring pangestu. Lan ugi para seniman-senimati ing dalem menika rawuh ngaturaken sugeng rangkuh. Mriki wonten dalang kondang ya Kemangkon. Pak Dalang Gendroyono menika pepunden kula. Sampun paring pangestu dalang ning enten persuatuane kejaba pemadi ya padha Mas. Padha lemas. Mumpung ketemu ajang silaturahmi suka kari suka jenengan tak pasari supaya maca layang ayo iki tampan ana layang iki.
timbali wonten juragan pasir pemunden kula sing nate nanggap tanggal 11 Juni kelingan boten. Kelingan dan sebelah kanan Nggih nggih. mriku Dekat Bapak terkenal Bapak sinten? Pak Kawer. Kawin sinten? Lah yo macane ngetose juragan Kawer. Wiyarno. Oh Pak Wiyarno, tapi kan tulisannya semenane Pak Kawer, Bos Kawer. Lah sing ku sing delingan kawin-kawin bae. Kawir. Bos Kawir. Kepala Bos Kawir, Mbok. Wiyarno. Oh, Bos Wiyarno, pangapunten Bos nggih. Ya pada jenengan Kusmiati diundang Sikus. Gus ya. Deska diundang Gondes. Bandes. ya. Kenti diundangnya Kentelem. Aslinya kayak Kentelem. Kader Mbak Wiwin. Wiwin diundangnya Kakak. Kakak Wawin. Kakak Wiwin. Mbak Trisni. Terus undang-undangannya Mbak Gendo. Bendo. Nggih. Irma. Buyung. Toking. Toing. Iya. Alah. Jadi ngaduk temen. Lah yo panggilan anu ngetren yo ora apa. Ayo sama undang-undangannya. Ayo. Jadi dua paraban. Sama yuk. Rine. Kompor. Undang-undang santing gitu di santelem. Ora apa-apa mbok menawan ngerjeke. Sikus ya tetap sikus sih. Jenengan si sinten? Ya. Iya. Panggilan saya nge bocok kok nyutar Cipol. Cipol. Oh, bisa kurupol lho, gue. Iya. Yang mulianya nggak gue kepen aku dene. Ngundang sing beton Cimol. Terus Harap Cimakola. Cipol bisa kurupol gue. Cipol wis pol. Kan ini panggilan saya anak. Oh, nggih. Jare bapak karo mamak di Cipol Cimol kayak para bane anggit zamane si cilik. Oh, Mas Anggit, nggih, seniki nggih wis pinter dalang niku. Iki yo ngundangnya tepol. Bapak ngira yo bapak mbok lho. Bolehnya gue helm tuh kode ini JPL. JPL alias Cipol. soalnya dengan nama tulisannya JBL. Kejempol. Lah iya biasanya ada nang kontrol kan tulisannya JBL. Dan cilikan itu tentang kodok. Oh, jok. Berarti sing hafal kan saya jenengan nggih, sing biasa marapi. Kodok kaki dalang. Iki yang orang wani undang kodok, sing wani mung jayek tok. Berarti angka tertinggi jane. Guyon, Mbak. Nggih, mangga. Niki kula waca nggih, Rama. Monggo. Nih, menika ugi wau blendrong kulon pamundutan saking bapak tuan rumah Pak Warji. Lan ugi tesi wonten saking putranipun ingkang ngersakna rindunya hatiku, saking keponakan ngersakna selendang biru, keponakan malih ngersakna terpaksa. Lan ugi saking keponakan malih ngersakna bulu pedot. Nggih. Wonten malih monggo diwaca. Saking Gonel cucuk lampah Purbalingga ngersakna Kusuma Wijaya. Lan ugi Mbah Niken Srowot ngersakna Bocah Gunung. Ya. Dari Big Boss di Taiwan, anak wadon panjenengan Mbak Mugiarti minta lagu Sewu Siji. Sedang streaming Mbok Billy. Oh nggih. Zaman sedikit nonton wayang ora kudu ning pinggiri ya, Mbak. Laras. Liwat streaming wae iso najan ning luar negeri iso mriksani. Dari berbagai penjuru. Kadang-kadang sinyale berbet. Ya ora mesti wong sing jenenge sinyal kok ya. Panggilan kadang di Oke. mesti. Sugeng dalu Pak Galang Eko. Dilajeng dalu. Badhe nyuwun lagu Sidorondo kagem Mbah Miak Bakul Pipa lan kanca-kanca saking Manduraga ugi sedaya ingkang sampun mampir sami saking Mas Dodo lan ugi Pak Sarif Manduraga. Oh, Manduraga ya. Mantan lawas orang ningali Manduraga ya. Iya, jadi tunggu Pak Sarif. Biasanya rong tahun pisan apa Pak? Iya, setahun pisan gue. Apa iya? Maret pokoknya biasanya. Sing uli-ulian dia. Iya loh, kesuwun. Karo Kenti, Ganjar dari wong kano rasida. Ya udah. Dilalah kayak panggungnya kayak gitu kan. Ini pun.
timbang rokok lebih becik palas terus temen kurang gerung dina Dibanding aku itu. kayak udah Ya yo. Kabeh. Aswatomo sih ya Nggih. Nggih pun takdire niku. iya pancen Nggih. Saking Jali Farm Purwokerto Sakna Cidro Didi Kempot nggih matur nuwun. pokoknya sih dari kau nembang kabeh pokok Saking Mbak Trisni kabehan siap nggih. tanpa diwiji-wiji Iya nembangnya terpaksa kok Ibu Kayu Trisni. Pak Paino kalian Bu Endang ngersakna lagunya wonten Ninggal Katresnan. Bu Siti Mariam Duku Walu ngersakna Tembang Kangen. Bos Keling KL ngersakna Gubuk Asmoro spesial buat Mbak Cerina. wih luar biasa Nggih, Tesi Mali niki ramane. monggo Saking grup Togok Sarawita Mania. oh ono anyar iki Nggih niki tulisane. ya Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mardiking tias kamardikan nugroho miwah bila sani Gusti. kok ya MC nih Lan maca maksudnya. posisi MC itu Ingkang Maha Suci mugia tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya dalan kula. Sedaya dalan kula. dalah kulo Oh dalan nggih. dalan mbok Lagi masane dalan nggih nek ora ngandel nggih. Bapaken nggih. Mbok kayak iya mirip Iya nyungan dosa lurus. Apalane dadi masane. Sedaya dalah kula. Waradin sagunge dumadi. Amin. Atur bapa dalam Eko Suwaryo. Lah. Iki bisa tinggi katur Soho Sekar Bima karawitanipun. Kulo Pak Kusen Dwijo Suwito saking Banyumudal Purwonegoro nyuwun lagu utawi gending Ponorogo dibawani Ucung. apik Apik Dene Pak Sudarso agen oksigen juragan iwak nyuwun gending selendang sutra kuninge Bakenti. Tepuk tangan. sore jangan main kayak nang lomba Iya lah sampun iki mangga. nggih nyong wis janji nyong iki Nggih mangga. ono mbak kabeh Oh, nggih. Nggih ta? kepeling risit dadi ngadeg kabeh kan sah Siap. Ya karo. moci ayo ngadeg kabeh goyangnya yang rapi ayo goyang sing kompak
rumiyin Nggih. kae wonten pamundutan ingkang kathah ing badhe dipun aturke jenengan apa kula namung nderek napa cidra napa ninggal katurtan napa tembang kangen napa gubuk asmara napa selendang biru Repot. derek jenengan kula Rasa sindene akeh iki Rasa tembang kangen iku. tembang kangen saking Siti Maria ya Pak Muki. ayo waya wengi Waya pergi hutan rimis rapulis.
dipun malik Slendro. Pamundutan wae enten malik bagian tikungan kula garu piye. Wonten pamundutan Slendang. Sutrane kuning. Narasi Slendro. Nyuwun dibawani nganggo model Ponorogo. Ponorogo adipurine. Nganggo pucung. Bapak pucung, tutu watu tutu gunung, sangkane ing sabrang ngoni-ngoni sang bupati. Yen lumaku si pucung nembean krono jejari. Bapak pucung gunung, Ponorogan jejak. Tak. Dimas Slendro. Oh, berarti guys, gabung-gabung Delek lo kita. Itu Reok kan? Kalau sama dengan Reok gimana? Bapak pucung. Diwarai bapak pucung kan orang tuh serat TK mesti langsung SD nanti beda sing diapal bapak pucung tutup Bandung bisa ngaku ya kalau barang lah oh sing diapal aku gue kok sing duwe sarungan gandul-gandul kayune doboy. Dan ibunya gede banget ya bu, kan bu Anjas. Lucu kok. Lah kayak kalau guyu. Ganti kelas TK dia diulangi bapak pucung. Tunggu nanggur kurang TK langsung SD. Oh iya mem. Nah corona diwari pucung. Ya, maaf. Grono ngerti. Ya. Bapak pucung dudu watu dudu gunung kuwi gajah. Gajah. Sanganing sabrang gajah kuwi manggone kudu nang Jawa ning nang sabrang. Oh iya. Ngene sang bupati sing ngingu gajah ki biasane wong sing papan atas. Masih suki lah ya. Jadi maku keren dan grono gajah kan baru mlaku limbean irung iki. Kena kayak Mbak Niro, cepet Oh. Iki bocah ora pengalaman. Ini aja kayak kia lah cepet Niro. Gajah. Iya gajah. Ganti mesti pikiran itu gajah. Iya gajah, ya aku ini. Grono ki irung-irung iki limbean kaya iki lho, ora cekelan irung-irung lah. Oh. Gajah, tau gajah-gajah nang burung. Ya burung. Besok nembe bojo sing lanang kon lumah. Kelalen. Kon lumah kok tuli ana telalene. Cepet melumah lah. Wong lanang kon lumah kon kayang nek. Yang main ngotik loh. Pakililik Kok kena men ana telalene. Ini masa kali gue. Masa lemet gimana? Kayak lemete buwalem. Ganti lucu lah gajah kurang ngerti. Orang ngotik lah. Intinya apa sih kena? Ya ngerti kan? Lemet. Ngerti dia telalene. Iya loh.
Oh, bis. Selendang tak enggok. Najan sepuh-sepuning semangat. Terima kasih nih rezeki nih. Malah marangi rezeki wong jare kanthi cara kuwi suarane pas karo penyanyi yang gilirane wiwit
sampun iki. Ana pamundutan win. Lagune Sewu siji. Si kepriwe ya Win? Dari tuan rumah yang sedang di Taiwan. Mangga digarap niki Mbakmu Giarti yang di Taiwan anak wedon lagi meriksani. Mangga. Niki lagune Sewu siji. Iki artinya main lho. Kepripun sini ku? Ya lagu sing dari anak untuk orang tua. Siap. Ben aja wani karo orang tua. Oh, iki pancen bener kaya niku. Mangga ditembangaken kula penrimo kena jejare. Nggih, anak niku aja wani karo wong tua. Nggih. Wani karo Rama ketula-tula. Wani karo Biyung ketuyung-tuyung. Wani karo bojo. Wani karo bojo ya ora uli. Kapiran. Yo lagune Sewu siji anak aja wani karo wong tua. Mangga. Yang boleh mangga sahabat mau. Sewu siji buat Bapak Ibu Raja dan juga putra yang di Taiwan. Mbak Mugi Arti yang sedang live streaming, semoga selalu sehat selalu. Dari pahlawan berbicara, tepuk tangan buat beliau Mbak Mugi Arti. Aku
garumiyin menika Soebul Hajat tuan rumah ngersake selendang biru. Ini yang nggih. biasa tuh kira-kira ditambah nih betul loh. Terus no orang dono duitnya kalau lenggah bae Mas Firman yuk. Gilirannya Mbak Ayu selendang biru Mbak Ayu dari Soebul Hajat monggo dados Mas selendang biru menika saking ponakanipun Soebul Hajat nggih enten Citro enten ninggal tatesan mangke saged diurut-urut siap monggo wis sampun dipun garap selendang biru monggo wis sampun dipun garap selendang biru.
saking penggemar Anjing. salunge Mbak kaya napa Saking Bapak Turyadi Juragan Jagung. Turyadi Juragan Jagung Ingkang ngersaken kodang kuning. ya mudah ngerti Bapak nih Mbak najan Nadya